kana kaminipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi sedanten punapa ingkang kita lampahi punika kasrata dados amal ingkang saleh tinampi wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala lan samangke dados tambahing kesaenan kita nalika kita ngadhep wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing dalu punika nggih, insyaallah kita badhe ngaturaken bab ingkang makayutan kalian siam ngengeti bilih niki sampun ngancik napa tengah Sya'ban nggih. Dadi wis pun meh mlebet setengah langkung nggih. Ateges kirang langkung siampun kantun nggih boten wonten setengah bulan ji. Bila jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dados perkawis ingkang tentunipun tansah kita katosaken inggih punika ingkang naminipun badhe nindakaken sawijinipun amal niku mbetahaken persiapan kan ngoten nggih. Supados samanggihipun nalika nindakaken amal punika sampun siap secara lahiripun saha secara batosipun. Bila jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, kalebet punapa ingkang kedah kita siapaken inggih punika wangsul dumateng punapa rumiyin ingkang sampun kita teraken bilih al ilmu qabla al qauli wal amal. Ilmu punika tansah dipun rumiyinaken saderengipun tiyang niku ngendika saha tumindak. Sehingga ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, wonten ing dalu punika kita aturaken perkawis-perkawis ingkang makayutan kalian siam mliginipun siam Ramadan nggih. Jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, siam nggih ingkang artipun dadi asalipun basa Arab nggih, siam niku keripun diginakaken basa Jawi kan ngoten nggih, asline basa Arab siam nggih. Dipun pendet saking firman Allah Subhanahu wa taala ingkang insyaallah panjenengan sedaya sampun sami hafal, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Dados poso niku kadang disebut siam, kata sing dipun ngendikaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an kala wau. Lan kadang ugi dipun sebat siam Ramadan, kadang dipun sebat ugi syahrul Ramadan nggih, wulan Ramadan nggih. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Lan saterusipun nggih, wulan Ramadan iku wulan kang diudhunake sadroning wulan iku Al-Qur'an. Dipun sebat syahrul Ramadan, wulan Ramadan. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Saderengipun kita mlebet langkung melih bagaitan kalian siam, perlu kita kenali, perlu kita mangertosi janjane siam utawi poso niku maknane nopo kan ngoten nggih. Nggih. Keranten sakabehing ukara niku mesti napa ngemukarep makna ngoten nggih. Napa niku siam nggih utawi saum nggih. Secara makna basa siam niku maknanipun imsak. Napa niku imsak? Imsak niku
ngeker, menahan. Al-imsaku wal kaffu anis syai'. Nggih punika nahan saking nindakaken sawijining perkawis, nahan saha nepihaken diri saking sawijining perkawis. Niki jenenge poso. Berarti poso niku magayutan kalian ibadah ngeker kan ngaten. Nggih. Ibadah menahan. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Saking makna basa niku wau saged kita mangertosi bilih samangkeipun wonten perkawis-perkawis ingkang kedah kita tahan nalika nindakaken siam. Kados ingkangipun lampahi dening Maryam ibunipun Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Wonten ing Al-Qur'an surat Maryam ayat 6 inni nadzartu lirrahmani sauman. Ini sak temene aku nadzartu duwe nadzar lirrahmani marang Ar-Rahman yaiku Allah sauman. Saum maksudnya saum teng mriki sumtan wa imsakan wa kaffan anil kalam. Sumtan niku mendel mboten ajeng mican tenan, wa imsakan lan ngeker, wa kaffan lan nahan saking pangandikan. Nah niki secara makna basa. Saum niku maknane ngeker. Wonten makna secara mliginipun secara syariat, secara istilah syariat, siam niku dipun terangkan dening para ulama Jadi punika ta'abbudun lillahi bil imsaki an kulli mufattirin kat-ta'ami wasyarabi wal jima'i wa ghairi dzalika min tuluhil fajri ila ghurubis syamsi. Ingkang naminipun siam punika ta'abbudun lillah. Wujud amalan ngibadah marang Allah. Poso niku ngibadah. Ateges nek dipun wastani ngibadah, poso niku perkawis ingkang dipun dawuhaken dening Allah, perkawis ingkang dipun remeni dening Allah, perkawis ingkang dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sinten ingkang kersa nindakaken kados ingkang dipun dawuhaken dening Allah, piyambakipun badhe pikantuk tresnanipun Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dipurmati dening Allah Subhanahu wa taala, ta'abbudun siam punika dipun wastani ibadah ateges nggih wonten ing amalan siam punika saged dados sebab derajatipun titah niku dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala saha dados sebab dosa-dosanipun dipun pangapunten. Semanten ugi dipun wastani ibadah teges siam punika minangka wujud merak kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi poso niku dipun wastani ibadah ateges ing dalem nglampahi kedah dipun laksanaken punapa ingkang dados syarat-syarat ditampane ngibadah. Syaratnya napa ditampane ngibadah? Ingkang sepindah napa? Ikhlas. Mila mangke wonten hadis-hadisipun ingkang nggih ndawuhaken supados ikhlas ing dalam sedanten nindakaken amal ibadah kalebet siam. Semanten ugi secara praktekipun nalika nindakaken siam dipunika kanthi midherek pitedaihipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Semanten ugi nalika nindakaken siam niku wau kedah tansah linandesan iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga saged dipun tampi. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah, ta'abbudun lillah. Poso iku ngibadah marang Allah. Mila keranten poso niku ngibadah dumateng Allah nedahaken ingkang hak nampi siam punika namung Allah Subhanahu wa taala. Boten pareng tiyang punika nindakaken siam keranten saklentunipun Allah Subhanahu wa taala. Poso krana sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Keranten poso niku ngibadah kanggo Allah. Bila Allah ngendikaken kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ucap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak temene salatku, nusuki sembelianku utawi nusuk mriki amal ibadahku, uripku lan patiku iku mung kanggo Allah Subhanahu wa taala. Kalebet siap. Ta'budun lillah bil imsaki kelawan ngeker. Dados teng mriki kanyata ingkang naminipun ngeker niku wonten ingkang kaitang amal ibadah. Mau ngeker ingkang kados punapa samangke kita aturaken. Lan estunipun ugi wonten ngeker nggih ingkang dipun entang ibadah salentunipun siam. Napa niku? Ngeker sakliyane poso ditung amal ingkang sae napa? Nggih punika ngeker nalika menguap. Dadi ditahan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken at-tasahabu minasyaiton fa idza tasahaba ahadukum falyarudduhu mastata'. Angop iku utawi wonten saperangan riwayat hadis angop ing dalem salat iku klebu amalan godane setan. Mongko yen sliramu kuwi krasa angop arep angop fal yarudduhu mongko tutupen tahanen mastata sak mampumu. Para ulama ngendikaken anggenipun nahan nutup niku saged mawi tutuhipun agar maksudnya diampet ngoten. Utawi ingkang kaping kalih ngagem astonipun. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bil imsak lawan ngeker an kulli mufattirin ingkang dipun tahan dipun ker niku kulli mufattirin sedanten perkawis ingkang saged mbatalaken siam. Dadi sing ditahan iki perkawis-perkawis ingkang makayutan kalian siam. Lan menawi dipun lampahi niku saged mbatalaken siamipun. Mila nalika siam niku ditahan aja nganti dilakoni. Nggih. Contone napa? Katohami kados dahar ngunjuk nalika wonten ing siam Ramadan kanthi dipun sengaja. Nggih. Sekenane poso gandeng mulai sahur durung tutup ngoten. Dasare ibu le masak nggih enak ngoten. Nah, ibu mumpung lunga kabeh kan. Dibuka tajine terus dia niki batal siamipun nggih. Wonten menawi kesupen nggih Rasulullah SAW ngendikaken wonten hadis ingkang sahih nggih. Man nasiya wa huwa shaimun fa akala aw syariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allah wasaqah. Sing sapa wonge lali wa huwa shaimun ana ing kahanan dheweke kuwi lagi nindakake
poso. Saya niku poso wajib utawi poso sunnah. Fa akala au syariba. Gandeng lali lajeng semerep wonten daharan lajeng dipun tedhi. Utawa fasyariba. Jenenge wong poso ngelak lali nek poso weruh unjukan masyaallah. Akhiripun wis teko entek gerang gelas ngoten nggih mboten nggih. Jenenge lali. Mila Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika selami niku sepindah meneh ning prinsipe niku lali ngoten nggih mboten kelali nggih. Lali. Fal yutimma saumahu. Mongko sempurnakno posomu kuwi mau. Fa innama krana sak temene ata'amahullah Allah kang paring daharan marang dheweke wasaqah lan paring unjukan marang dheweke. Dadi kadang lali niku ya ana napa? Anten manfaate ngoten nggih. Bila Nabi SAW ngendikaken artinya nek ken nglajengaken ken nyampurnake siame berarti posone sah nggih mboten batal. Kejawi nek pun angsal napa segelas bar kuwi kelingan nanggung ki keri. Wis kelingan nek poso keri sekedhe enak banget nanggung ora dientekke ngoten. Nah, terus ditedhi utawi tunjuk nah berarti niku wis sengaja niku batal kados batal nggih. Semanten ugi ngaker saking jima. Jima niku hubungan suami istri nalika wonten ing siang Ramadan. Nggih. Niku di kerumiyin. Wonten ing dalunipun dipun sumanggahaken. Karena Allah ngendikaken uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Dihalalake marang sira kabeh rafas. Rafas niku napa nggih? Ukara ingkang dadi lantaran pengin tumindak kaya ngono kuwi nggih. Paham mboten maksudnya? Dadi ukara-ukara nggih saking kakunge napa setri ingkang ndorong supaya arep tumindak hubungan suami istri. Dan niku menawi wonten ing dalunipun wulan Ramadan Allah ngendikaken uhilla lakum dipun halalaken. Keranten nalika sampun dalu niku wis ora ana poso melih kan pun ngoten. Jenengan angsal dahar, angsal ngunjuk, angsal berhubungan suami istri. Nggih. Min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi. Niki ingkang dipun tahan sedanten perkawis ingkang saged ndadosaken siamipun niku batal utawi sedanten perkawis ingkang saged ngrisak nggih siamipun niku dipun tahan. Sing ditahan niku tok ngoten nggih. Wontene perkawis-perkawis ingkang boten wonten kaitane kalian siam kados jenengan ambekan niku ya ora ana kaitane kalih puasa berarti mboten perlu ditahan. Jenengan napa nyon sewu ngelek itu nah niku ya ora ana kaitane kalih puasa niku nggih dipun parengaken. Jenengan ngersakaken bebuang teng wingking nah niku nggih mboten wonten kaitanipun kalih poso. Berarti nggih oleh mawon jenengan ajeng tumbas rasukan kuwi ora ana kaitane karo poso, tumbas mawon ngoten nggih. Ajeng tumbas kagem buka nggih. Monggo. Sing ditahan niku ingkang dipun tahan perkawis-perkawis ingkang saged ngrisak saha batalaken siam. Lah terus kapan wektunipun? Kapan wektanipun? Min tuluhil fajri saking nggih munculipun fajar. Fajar teng mriki maksudipun fajar shadiq nggih. Kanten fajar niku wonten kalih. Ingkang sepindah naminipun fajar kadhib. Kadhib niku maknane goroh. Wong Arab paling ngarani ngoten niku wonten fajar kadhib, wonten fajar shadiq. Nek shadiq niku napa? Jujur, bener. Punapa dipun wastani kadhib? Fajar kadhib niku awal wekdal napa sahur.
Nggih punika nalika cahyaning srengenge niku jejeg minggah ngoten teng cakrawala ngoten nggih. Pojok witan mriku kiyambak terus mengke karanten jejeg berarti cahyane niku tegak lurus teng langit sehingga tiang-tiang Arab ngendikaken mengko dadi kaya bentuk ekor serigala ngoten nggih. Karanten putih jeleret teng sisih wetan mriku. Lah nalika niku jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala niku wekdal awal sahur. Lan niku mboten dangu, mboten dangu. Lajeng mengke cahya niku wau ical, leb dadi peteng melih. Keranten peteng melih maknanya dikarani fajar sing goroh, ngoten ora tenanan, ora sida padhang ngoten nggih. Nah, terus sakwise niku ilang, mengki terus tuwuh meneh cahya ingkang mboten jejeg mulih ning nyebar padhange niku nyebar. Nah niki ingkang dipun wastani fajar shadiq, fajar sing bener, fajar sing jujur, pratandha niku sampun mlebet wekdal napa subuh. Nggih. Nah, kita jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, kapan sampun medal fajar shadiq utawi mlebetipun wayah subuh ateges pun wiwit dipun tahan. Nggih. Niki awal ngekeripun. Ila ghurubi syamsi nganti tekan king kleping srengenge. Dados ingkang dados ukuran niku king kleping srengenge boten ilange cahyane. Terus selami srengenge niku sampun klep ing klep berarti niku sampun dipun parengaken buka puasa. Karena niku sampun mlebet wayah napa maghrib. Nggih. Senajan cahyanipun kadang tesih padhang, kadang tesih abang-abang ngoten nggih. Nah. Terus niki maknanipun siap nggih ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi cara ngeker perkawis-perkawis ingkang saged mbatalaken saha ngrisak siam kados dahar ngunjuk nglampahi hubungan suami istri lan sanes-sanesipun wiwit saking napa niku wau munculipun fajar shadiq wayah subuh ngantos dumugi wayah maghrib tawi king kleping srengenge. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun perkawis ingkang perlu kita mangertosi inggih punika makayutan kalian hukumipun siam. Hukume poso niku napa? Allah Subhanahu wa taala sampun ngendikaken wonten ing Al-Qur'an ayat surat Al-Baqarah ayat pinten Pak? Bu 183 ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong-wong kang padha iman diwajibake ing atase sira kabeh nindakake poso. Poso iki maksudipun poso Ramadan. Nggih. Ateges Allah ngendikaken kutiba alaikum diwajibake nutuke hukume poso Ramadan niku wajib. Nggih. Kama kutiba alal ladzina min qablikum kaya dene wis diwajibake tumraping wong-wong sadurunge sira kabeh la'allakum tattaqun muga-muga sira kabeh kuwi klebu utawi dadi wong kang padha takwa. Nggih. Niki dalil saking Al-Qur'an ingkang nedahaken bilih siam Ramadan punika hukumipun wajib. Nggih. Wonten saking hadis ing antawisipun makayutan kalian rukun Islam kados kala wingi kita taraken nalika malaikat Jibril alaihi salam tanglet kaliyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
fa akhbirni anil Islam, mugi panjenengan kersa paring pangertosan dumateng kawula napa ingkang dipun wastani Islam. Lajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, Islam kuwi sliramu syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ngetekake salat, bayar zakat, terus poso ning bulan Ramadan, lan nindakake haji ana ing Baitullah. Nggih. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun sasampunipun kita prisa bilih hukumipun siam punika wajib, bila perkawis ingkang perlu kita mengertosi salajengipun inggih punika syarat-syarat wajibipun siam. Poso niku dipun wajibaken kagem sinten? Utawi syarate kena kewajiban poso kuwi kados punapa? Ingkang sepindhah dipun terangkan dening para ulama, tiyang ingkang pikantuk kewajiban nindakaken siam inggih punika tiyang ingkang ngrasuh agami Islam. Fala yajibu 'alal kafir, mila boten wonten kewajiban kagem tiyang-tiyang ingkang kafir. Niki ingkang sepindhah. Mila saumpami wonten tiyang ingkang kafir lajeng nglampahi siam, sah boten posanipun? Boten nggih, keranten syaratipun niku wong muslim, wong mukmin. Lajeng ingkang kaping kalih al-bulugh, lare ingkang sampun balik. Syarat kenging kewajiban niku lare ingkang sampun balik. Mila jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lare ingkang dereng dumugi usia baligh nggih, kan wonten tamyiz, wonten istilah sobi. Tamyiz niku oke niku umur 7 tahun, oke. Ateges kadang niku durung umur 7 taunipun tamyiz. Dadi punapa dipun sebataken 7 tahun itu mboten batesaning kebanyakane kathah-kathahipun lare punika saged nggadahi sifatipun wastani tamyiz niku nalika yuswanipun 7 tahun. Najan kadang wonten misalipun 6 tahun pun tamyiz nggih wonten. Nah, mila keranten siam punika wajibipun kagem tiyang-tiyang utawi lare-lare ingkang sampun baligh, mila mboten wonten kewajiban utawi mboten dipun wajibaken kagem anak-anak ingkang tesih alit. Ananging jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, kagem tiyang sepuhipun niku tetep wajib merintahke anake nindakake poso nek wis tamyiz, minangka wujud kewajibanipun didik anak-anake. Dadi wong tuane wajib merintahke anake nek wis tamyiz, senajan kanggone si anak niku wau anggenipun nindakaken siam niku hukume dereng wajib, hukumipun tesih sunnah. Hukumipun sunnah. Sehingga jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, keranten tumrapipun lare ingkang dereng balik utawi tesih tamyiz niku hukumipun sunnah. Nggih. Mila kagem tiyang sepuhipun tentunipun anggenipun dawuhaken nggih boten leluwian, maksudipun boten ngantos di peksa-peksa ora gelem di ngoten sih. Dadi cukup didhawuhke, dielekke, le nduk sesuk ayo do poso ngoten nggih.
Lan jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala, lare ingkang sampun tamyiz niku sampun dipun tampi amal ibadahipun nggih. Semanten ugi sampun pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Ganjaranipun kagem silare niku wau saha kagem tiyang sepuhipun nggih. Terus wajib kagem tiyang sepuh dawuhaken keranten kewajibanipun tiyang sepuh niku sepindah malih didik gula wentah anake. Ngoten nggih. Wonten secara hukum syariat bocah niki anggenipun nglakoni siam niku tesih hukumipun sunnah. Nggih. Saged benten nggih. Lajeng ingkang kaping 3 inggih punika syarat dipun wajibaken kagem tiyang-tiyang ingkang akal nggih. Maksudipun akalipun normal, akalipun waras. Mila mboten dipun wajibaken siam niku tumrapipun tiyang-tiyang ingkang ketaman napa? Nggih, edan utawi nggih mboten waras niku nggih edan ngoten sih. Ngantos piyambakipun saged sadar melih nggih. Kapan nalika tekan tengah-tengah Ramadan dheweke mari mila wiwit nalika niku ing kewajiban tetep kena kewajiban nindakake poso. Ya oleh rong dina kumat meneh ngoten nggih. Ya wis lerene ngoten nggih. Nggih. Dadi ingkang kewajiban nindakaken siam punika tiyang ingkang akalipun waras normal nggih. Jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun tiyang ingkang kewajiban nindakaken siam punika al-qudrah 'ala shaumi wal iqamah. Tiyang ingkang nggadahi kemampuan nindakaken siam. Tiyang ingkang nggadahi kemampuan nindakaken siam. Semanten ugi tiyang ingkang kahananipun manggen. Ateges mboten nembe safar, mboten nembe tindakan tebe nggih. Mila saking perkawis punika wau kita saged prisa bilih jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala nggih, tiang-tiang ingkang nggih nembe safar utawi ketaman gerah ingkang menawi siam niku malah ndadosaken gerahipun tambah parah. Mila dipun parengaken boten nglampahi siam lajeng samangkehipun nalika sampun sehat melih gantos siamipun sejumlah dinten ingkang dipun tilaraken. Wonten tiyang ingkang sampun boten mampu kados tiang-tiang sepuh ingkang sampun jumpu. Mila jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala cekap kagem piyambakipun bayar fidyah. Utawi tiang ingkang sakit lan sakit niku boten melih diajeng-ajeng saged mantun. Paminipun napa contone? Tiang ingkang napa nggih sakit parah ngoten lan kemungkinan kecil niku lemari. Niki cekap bayar fidyah, boten wonten kewajiban nindakaken siam. Semanten ugi tiyang ingkang nembe lelungan tepi nggih safar niku ugi pikantuk keringanan ing dalam syariat boten nglampahi siam lan samangke nggadahi kewajiban qadha utawi mengganti wonten ing dinten sanesipun sesuai kalian wilangan dina ingkang dipun tilaraken. Lajeng kaping gangsal kalebet syarat wajibipun nindakaken siam punika napa niat nggih. Niat wonten ing salebetipun manah karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaken wonten ing hadis riwayat Bukhari Muslim, innamal a'malu binniyat, sak temene sak kabeh amaliku kagantung ana ing niat-niate. Maksudipun apa? Pendak-pendak amal niku ana niate dhewe-dhewe. Poso ya niate poso,
salat ya niate salat, wudu nggih niate wudu lan saterusipun kados mekaten nggih. Bila jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala, wajib kagem tiyang ingkang badhe nindakaken Syam Ramadan nggih nggadahi niat kerentek wonten ing sadelengipun manahipun wiwit ndalunipun nggih. Wiwit ndalunipun nggih. Sesuk aku arep poso. Wonten puasa sunnah jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala dipun parengaken anggenipun niat niku senajan sampun siang. Nggih umpaminipun wonten tiyang ingkang nggih qadarullah teng griya nggih unjukan nggih mboten gadah, daharan nggih mboten gadah. Nggih. Nalika ditinggal napa tindak salat subuh jamaah karepe mulih niku ajeng wedangan ngoten nggih. Nah, tekan ngomah tanglet kalih garwane dilalai ya napa toya nggih mboten wonten, daharan nggih mboten wonten nggih. Bila barang lajeng diniati ya wis nek ngono aku tak poso sisan selami ket subuh niku dereng nedhi utawi dereng ngunjuk napa-napa ngoten nggih. Kados rumiyin Rasulullah sallam sawijining dinten nggih wonten ing enjang-enjang niku tanglet kalih tiyang setrinipun garwanipun nggih wonten ing dalem gadah napa mboten, lajeng dipun jawab teng dalem mboten wonten napa-napa. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika idan inni shaimun, ya wis nek ngono aku tak poso nggih. Ateges nek poso sunnah niku dipun parengaken niatipun nggih sakal nalika gadahi kekajengan senajan sampun siang. Wontene poso wajib niku kedah wiwit wanci ndalunipun nggih. Jamaah ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala, keranten wonten hadis ingkang diriwayataken dening Imam An-Nasa'i, Imam Ibnu Majah lan dipun sahihaken dening Syalbani rahimahullahu taala, man lam yabit asyam qabla al-fajri fala siyamalah. Sing sapa wonge ora niat ana ing wengine kanggo nindakake poso sadurungipun napa fajar saderengipun subuh fala siyamalah mongko ora ana poso kanggo dheweke, ora sah posone maksudipun nggih. Lan niat niku cekap napa jenengan gadahi krentek ingkang ageng wonten ing salebetipun manah lajeng dipun sarengi kalian tumindak. Jenengan begini sedek kekarepan sesuk aku arep poso, lajeng napa amalane pun apa iki wis wayahe wektu sahur aku tak sahur. Nah, pun cekap kados mekaten nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, niki makayutan kalian syarat wajibipun nindakaken siam sepindah nika napa tiyang Islam lajeng umuripun sampun balik. Lajeng kaping 3 pripun niku wau akalipun sehat utawi waras. Lajeng kaping sekawan gadai kemampuan saha nembe kahanan wonten ing dalunipun. Jamaah ingkang dihormati dening Allah Subhanahu wa taala, satripun kula pungkasi kita sebataken perkawis-perkawis ingkang dados fadilahipun tawi kautamaanipun nindakaken siam. Keranten siam punika kalebet amalan ketaatan ingkang paling agung, amalan ingkang dipun janjiaken dening Allah Subhanahu wa taala badhe dipun paringi ganjaran ingkang ageng ugi, amalan ingkang saged dados sebab dipun hapusipun dosa-dosa ingkang sampun kalampah, semanten ugi amalan ingkang saged nebihaken tiyang niku samangke saking geni neraka
Semanten ugi siam punika kalebet amalan ingkang ndadosaken tiyang niku samangke berhak mapan wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala, mlebet wonten ing lawang ingkang mligi ingkang dipun sebat napa Ar-Rayyan. Mila jamaah ingkang dipun Allah Subhanahu wa taala, kasebat wonten ing hadis riwayat Imam Bukhari lan Imam Muslim saha sanesipun saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate ngendika, qala Allah azza wa jalla, Allah sampun ngendika. Nggih, tegas niki hadis napa jenenge? Hadis qudsi. Nggih. Kullu amali ibni Adam lahu, kabeh amale anak Adam iku kanggo dheweke. Nggih. Illa siyam, kejaba poso. Fa innahu li, mongko sak temene poso iku kanggo aku. Wa ana ajzi bihi, lan aku kang bakal paring piwales secara langsung poso iku mau. Masya Allah niki ingkang sepindah. Pilih ganjaranipun poso niku bila hisabin, tanpa dipun hisab. Benten kalih salat lan sanes-sanesipun. Samangke wonten hisabipun. Wonten siam niku mboten wonten. Allah badhe paring piwales secara langsung. Karena napa siam niku amalan ingkang sepindah, amalan ingkang paling dipun ajeng-ajeng keikhlasanipun. Kan kemungkinan kecil tiyang ingkang poso niku riya kan ngoten. Sing dipamerke napa poso niku. Nggih. Kan wonten awake lemes. Sing dipamerke napa nggih. Nek ngendika ya tutuke mambu kan ngoten. Benten nek salat kan le maca di misalipun nggih, le salat di gawe suwe. Le rukuk di kados ngaten le ngaten. Iso diapik-apikke kan ngaten. Nah, mila siam niku amalan ingkang paling dipun ajeng-ajeng keikhlasanipun. Nggih. Semanten ugi ing dalam siam punika wonten amalan ingkang agung sanget ingkang dipun wastani napa? Sabar. Kan ngoten. Sabar ing dalam taat dumateng Allah iki dawuhe Allah, tak lakoni kanthi sabar, ora berkeluh kesah, ora napa gresula wis. Semanten ugi ing dalam siam niku wonten sabar ing dalam ngeker saking tumindak maksiat. Iki nek tumindak maksiat iki iso ngrusak posone. Kadang malah iso batalke posone. Mila dipun tahan. Semanten ugi ing dalam siam punika wonten wujud sabar dumateng takdiripun Allah. Poso niku kan ngrekoso mboten sekeca nggih. Ananging keranten iki sampun dados dawuhipun Allah, sampun dados ketetepanipun Allah, lajeng dipun tampi kanthi lila legawa. Nggih. Mila Allah ngendikaken innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Satemene Allah niku badhe paring piwales amalan kesabaran niku tanpa hisab. Nggih. Niki inggih sepidah. Wasiyamu junnatun, lan poso iku dadi perise, dadi tameng. Nggih. Punika tameng saking napa geni neraka. Karena Nabi SAW ngendikaken la yasumu abdun yauman fi sabilillahi illa ba'adallahu bidzalikal yaum wajhahu 'anil nari sab'ina kharifan. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Ora ana sawijining titah kang dheweke kuwi nindakake poso sedina ana ing dalane Allah, kejaba Allah bakal ngedohake raine dheweke merga poso sedina iku mau besok ana ing dina kiamat sangka geni neraka sakdoe 70
tahun. Nggih. 70 perjalanan nggih. Insyaallah. Niku saya poso sunnah, saya poso wajib nggih. Keutamaanipun kados mekaten. Fa idza kana yaumu shaumi ahadikum fala yarfuth. Mongko yen ing dina iku dina kang sira iku nindakake poso, mongko aja pisan-pisan tumindak rafas. Niku wau rafas niku berkata yang jorok, berkata kotor ngoten nggih. Ngendika ingkang ngeres, ngendika ingkang boten sae. Nggih. Nalika wonten ing siang Ramadan niku saged ngrisah kesempurnanipun siang. Wala yaskhab lan aja yaskhab niku bengok-bengok ribut gaduh ngoten nggih. Nggih ketahipun tiyang ingkang siam niku tiyang ingkang tambah le tawaduk kan ngoten wong badane ya lemes kirang kegiatanipun kan kudune malah saya le tawaduk, saya le ngasoraken diri, boten malah rame bunga-bunga. Nah ngoten nggih. Wala yajhal lan aja tumindak kang bodho, tumindak kang boten wonten faidahipun, tumindak ingkang boten wonten manfaatipun. Fa in syatamahu ahadun, yen ana sawijining wong kang nyacat dheweke au qatalahu utawa aja napa gelut ngoten nggih. Falyakul mongko jawaben. Dene pas poso lajeng wonten sing nyacat, wonten sing elek-elek, wonten sing ngajak kerengan ngoten jawabe ini shaim. Aku ge poso. Nggih. Masyaallah. Nggih. Mboten sahul dijawab pernah-pernah mboten aku ge poso. Wis terus tinggal lunga rampung. Kowe arep muni-muni sak karepmu ngoten nggih. Tinggal kisah. Karena napa niku mujudake mulyaake wulan poso, wulan Ramadan. Mila dipun ndikaken ora pantes nalika wulan Ramadan kuwi ngucapake ukara-ukara kang Allah. Ora pantes nalika poso iku tumindak kekerengan siji lan siji. Mila nek ana sing ngajak ngoten niku dijawab aku ge poso. Wis titik rasa terus tinggal kisah ngoten nggih. Nek sadar ya ben sadar alhamdulillah kene mboten nggih. Nggih pun. Sing penting jenengan selametke le atine jenengan aja nganti napa melu ketonto nggih, dituruti ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken nggih miturut rawinipun marrata ini ambal kaping kali ini shaim aku ge poso lajeng wali shaimi farhatan lan kanggone wong kang nandang poso iku duweni loro kebahagiaan yafrahuhuma kang dheweke bakal ngrasakake seneng krana perkara loro iku. Ida aftara fariha bi fitrihi. Dengkeng nembe siam niku badhe ngraosaken raos remen nalika napa sepindah nalika buka nggih. Insyaallah nggih. Dal sing nggih buka ya sak antene ngoten ra ketemu wedang putih ngoten pas buka masyaallah nggih. Nedahaken berkahipun siam lan berkahipun wulan Ramadan nggih. Katanya pas buatan poso di tepi wedang putih ngoten ya. Nggih, so wonten sing ijih butuh ngoten nggih. Wonten ditunjuk. Ananging ing ngetawisipun faidahipun siam yen kados mekaten nggih. Lajeng wa idza laqiya rabbahu fariha bi shaumihi lan kebahagiaan nalika dheweke ngadhep ana ing ngarsa pangerane krana sebab dheweke nindakake amalan poso ingkang amalan poso niku dipun aturaken ganjaranipun ageng sanget.
kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Estunipun tesih kathah perkawis ingkang makayutan kalian siam wonten ing bulan Ramadan. Mopili mboten saged kita teraken setunggal pokok setunggal wonten ing kalodhangan dalu punika. Ingkang bahkan bilih sumangga kita wujud persiapan ingkang sae kita sambut duginipun bulan Ramadan kanthi remening manah, kanthi lila legawa, kanthi seneng bingah, lan sumangga kita lampahi kanthi ngupaya ikhlas lillahi ta'ala lan dipun laksanaken kanthi miderek punapa ingkang sampun dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala lan minangka wujud nggih supados siamipun punika dados siam ingkang nggadhahi kualitas kesepidah niku wau pun lampahi kanthi keimanan, kanthi keikhlasan lan tansah dipun sempurnaaken kanthi nindakaken amal kebajikan wonten bulan Ramadan. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring taufik lan hidayah dumateng kita sedaya, paring kegiatan, keistiqomahan, saha keikhlasan, dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala samanggihipun tansah paring kesempatan dumateng kita sedaya saged pepanggihan kalian bulan Ramadan, saged nindakaken siam wonten ing bulan Ramadan kanthi ikhlas lillahi taala, dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kegiatan kasarasan ingkang manfaat, gesang ingkang barokah, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala dadosaken pepanggihan wonten ing dalu punika dados sebab dipun angkat derajat kita wonten ing ngarsa dalem Allah lan dipun hapus dosa-dosa kita, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala samangkahipun nglebetaken kita sedaya wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Wallahu waliyyu dzalika wal qadiru alaih. Kaula cekapi semanten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.